kadang kala dipikir-pikir sok saya kepikir. Nanging lamun dirasa-rasa sok saya kerasa. Dina diganti dina, minggu diganti minggu. Sampai ning tekang wulan diganti ning taun. Anak wis mulai mungkat dewasa. Wis jaluk umum kaya batur sejene. Pengen dicepit, pengen dari pengantin sunat. Maka-maka jaluk di tangga bakon buruk bintang panorama. Nanging ening dening puji syukur kelawan Gusti Kang Maha Suci. Dinagiyet dirineng aku bisa melaksanakan ketugas kang dadi wong tua. Nanging kadangkala sok ana blenak kena tangga batur. Sing dinagiyet lagi direpotaken ning dirineng.